Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lor. Selamat malam semuanya ya. Selamat bermalam mingguan nih lor. Hari ini saya mau melaporkan loh, ada informasi seputar ketoprak ya, Desa Bingung, Desa Bingung, Pulau Rejo lor, Kecamatan Jakena, Kecamatan Winong ya, Kabupaten Pati. Ini ada pentas kesenian sandiwara ketoprak Bakti Kunchoro lor. Ini posisinya aku neng jalan lor, menuju ke lokasi ketoprak ya, Sagong Prema lor, berjejer kanan kiri lor. Wah, namanya pol ini. Kuliner stand kuliner lor. Wah, meriah banget lor gila. Kalau mau ke lokasi ketoprak kan loh, dari jalur Jakanan Winong nanti ketemu desa kan loh, Pulau Rejo Bingung ya. Pulau Rejo Bingung belok kiri kalau dari Jakanan, kalau dari Winong belok kanan ya. Gapura Bingung lor, masuk lurus saya ngotekan lokasi ketoprak. Ini kan lokasi ketoprak lor, Bakti Kunchoro ini terus main nih. Lantos kula ngatu wilayah ideal gumateng sedaya para parangko saka guling silawatan. Namun setunggal badhe kula jak rembak perkawis Kadipaten Silawatan. Keluar lakon iki lor. Enggalo paring dawuh Ketoprake posisine madhep barat ya. Lokasinya luas lor. Pati Jaya Wijaya. Atus banget. Bopo cekelak Solo. Dalah Bopo Sibantu. Nuwun Katuran besok Kadipaten Silawatan. Lokasinya luas lor. Ombo. Oh, ada tenda untuk menonton nih. Wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Erlangga. Mongko pendak palso sepisan, pendak taun sepisan. Kadipaten Silawatan kepedak asok gledhong pangapan. Wujud upeti, wujud pajek wonten ing negari pedang kawin. Lan iki nuwun pamrayonipun Bapak Cekelak Solo. Dadi sliramu durung ngerti sing dikarepno wong tuwa. Babar pisan dari apa sebabe saben-saben ana angger Jaya Wisesa.
panggung apa sepanggung memanggih kula beda kalian memanggih dipun saresi cekel laksa mul ingkang kula suwun ngersu dalem anak anggir Adipati Jaya Wisesa sampun ngantos owah-owahi adat lelipun kados sela